Gong. Kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet kala menjinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane, to? Apa nglekar kaya apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya mau dipati iki? Piye iki? Nyawane nendi? Aku ora weruh. Ngene nganti ora ana, kowe dukani Wangkulun Bathara Guru. Mati tenan mengecak-ecak iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengecak-ecak. Ayo wong tak jambak tak pejet kala menjinge kan. Enggak mudar. Ayo lah. Urip kok. Anget tak, Truk? Aduh. Oh, urip. Bagus.